kerja yen mung ngono proyek biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dina iso mergo meteng gak ngono ora mergo meteng dhisik biyen pedhot sekolah mergo kahanane susah weling bapak dadi wong sing genah. Biyen pedhot sekolah mergo meteng dhisik. Ora ngono ya, ora ngono. Ya ora ngono lah ya.